warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim. Amma ba'd. Monggo sareng-sareng tawasul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan dumateng para sahabat, para tabi'in, para ulama yang telah memberikan jalan, yang telah membantu, yang telah berjuang mensosialisasikan, menegakkan agama, menegakkan syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, yang tidak ampun. Al-Fatihah. Jamaah hadirin salat subuh ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah beberapa minggu yang lalu kula nyatakan masalah salat jamaah, anjuran untuk melakukan salat jamaah. Para Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat jamaah ini afdalu min salatil fardhi bi sab'i wa 20 darajah. Ini kelanjutan ini anjuran dari salat jamaah diharapkan di dalam shaf yang pertama. Jadi anjuran berada di barisan pertama dan meluruskan barisan. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu sufufir rijal awwaluha wa syarruha akhiruha wa khairu sufufin nisa'i akhiruha wa syarruha awwaluha. Barisan lelaki dalam sholat jamaah yang terbaik adalah yang shaf pertama, dan barisan perempuan yang terbaik adalah di akhirnya, artinya barisan yang paling akhir, karena barisan yang pertama itu dekat laki dan yang terjelek adalah barisan yang dekat laki. Para bapak jamaah salat subuh yang dirahmati Allah, anjuran salat berjamaah mugi kula panjenengan sedaya niki tetap istiqomah. Amin Allahumma. Samping faedah-faedah yang telah disampaikan oleh para ulama, kenapa saya selalu menyebut yang telah disampaikan oleh para ulama? Sebab nek kula panjenengan sedaya niki langsung saking Quran, gak melok nrimo Quran, gak melok nrimo wahyu. Jadi sing ngerti Quran iku maknane apa niku nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku mawon diulang kali malaikat Jibril. Ya, sedangkan kalau panjenengan sedaya tidak ada satupun sing nrimo wahyu ya. Sing nrimo niki kanjeng. Jadi sing semerap asline. Makanya wonten salah satu hadis saking Abi Umamah radhiyallahu anhu
Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati safi'an li ashabi. Rawahu Muslim. Ini hadis Muslim. Imam Muslim itu termasuk orang yang teristimewa di dunia. Di kabeh Istanbul. Kabeh tahu siapa Imam Muslim itu. Dahulu kanjeng Nabi sing diriwayataken an Abi Umamah, dari Abi Umamah radhiyallahu paring rito sapa Allah Gusti Allah anhu marang Abi Umamah sami krungu ingsun ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu dawuh sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iqra'ul Qur'an maca Qur'an fa innahu satemene wong maca Qur'an niku ya'ti yaumal qiyamah di dalam nanti di hari kiamat safi'an li ashabi bakal mendapat pertolongan. Ngerti gak ngerti maca Qur'an itu oleh pahala ya. Jadi perintahnya dikon maca. Mboten dikengken nerjemahno. Tersebut fadilah iki napa kok ana fadilah pada mari hadal amin napa insyaallah kalau mulai minjam ahad ini khusus dan si Nasoil Ibad mulang beberapa tahun yang lalu mungkin 10 tahun yang lalu saya ingat khatam mungkin hari ini balik malik mulai minggu Arabia. Jadi kalau misalkan bab adil, bab masalah balik masalah sholat jamaah, kita disuruh meluruskan shaf, kita disuruh ngencengno shaf. Lain hadis niki, hadis saking Imam Muslim mau khairu sufufir rijal. Barisan laki-laki yang terbaik adalah yang pertama, awaluha wa syarruha akhiruha. Tapi nek wong wedok niku lah cuman ana kadang-kadang memang masjid iku sing model shopnya niku sing lanang di ngarep, sing wedok di mburi. Tapi nggih wonten masjid sing khusus ngoten niku baru yang wanita sing paling mburi sing paling apik. Tapi lek masjidnya dikai sekat kaya ngeten iki musolane ono sekate nggih mboten ana napa ya. Yang saling lek kalau sekate. Pengertian khairu sufufir rijal niku kamane wong lanang. Lho diarti maneh beberapa ulama itu apa wong sing teko masjid awal itu bakal dikai napa pahala senilai salah jenggon kanjeng Nabi Muhammad dawuh aqimus sufufa wa khadhu bainal manakib wasuddu qala walayinu bi aidi ikhwanikum wala tadaru furujati syaitan wa man wasala safa wasallallahu wa man qata'a safan qata'ahullah. Aqimus shalah, tegakkan shalah. Sufufa, barisan kencengno. Wa khadhu bainal manakib, luruskan antara pundak dan pundak. Karena saat ini kating lurusno kangelan. Sebab karo Gusti Allah dicoba dikai corona. Pemerintah
Ya, ngarai wong sak dunya ini wong ya. Iya mboten napa penting. Tetep hadis niki tetep bener aja rumangsa ngeten. Perintah salat dikongkon nglurusno rapatkan barisan. Nah, lek pas musim pandemi sing kaya ngeten iki jenenge nantang perkara ngoten ya. Nggih, lek dalile kan dawuh kanjeng Nabi niki nggih. Aqimus sufufa wa khadhu bainal manakib wasuddul khalala walayyinu bi'aidi ikhwanikum wala tadaru furujati syaitan. Di aqimus shalah, dirikan sholat, lakukan sholat, barisannya dikencangkan dan lurus, kencang lan lurus antara pundak kali pundak. Tutuplah sela-sela. Nanti sing mana yang diutamakan anjuran kanjeng Nabi napa? Nah kalau kita yakin panjen nggih melok kanjeng Nabi niki memang ya harus. Tapi karena musim kaya ngeten iki mending lurus kemawon, mboten salah rapat. Mboten ono tetep dapat sunai baris. Jadi barisan salat jamaah niki dikongkon lurus pundak karo pundak. Zaman sakniki niki ulama ahli sunnah jamaah yang ngandani itu. Tapi nggih wonten mawon sing model liya. Sembayang niku kudu mepet duduk pundake tok sikile, ya. Dadi perkembangan akhir-akhir saknika niki tiyang jamaah lek sing pas gak musim pandemi, ya. Niku di beberapa masjid di banyak tempat niku gawe perintah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meluruskan sampun, rapat sampun, pundake sampun, sikile ini kadang-kadang lek iso mepet, wis kadang-kadang didheki sing gak ngono niku gak sempurna ya. Niki zaman-zaman saiki niku nggih kadang-kadang ana wong sing kaya beda, kepengin beda ngoten nggih. Kuwi iki dalile ngoten. Kudu rapat. Kadang nggih nuwun sewu mboten menyalahkan paham sing kaya ngoten. Tapi nyolok ya, nyolok. Samomo sakniki musim pandemi kaya ngeten iki. Perintah kanjeng Nabi dikengken salat jamaah lurus rapat, ojo ono sela. Lek sela niki sela niku diseni setan. Lalu kondisi sing kaya ngeten terus kita paksakan lek pas ono wong sing kena corona. Nomor loro ini ya perintah atiullah wa atiur rasul wa uli amri minkum dikongkon taat nang Gusti Allah, atiullah wa atiur rasul nang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus perintah tangene pemerintah sing perintahe gak ngejak maksiat. Pemerintah ngandani jaga jarak. Sementara di ngene tuntunan salat niki dikengken ngrapetaken. Ngrapetno niku hukume wajib apa sunah? Sunah, ya. Ngrapetno niku hukume sunah. Berarti nek pemerintah memberikan himbauan supaya gak kena penyakit. Terus nek salat jamaah jaga jarak. Ya jaga jarak. Nah niku nggih padha bener ngoten mawon.
Padha bener ya. Aja didu anjuran pemerintah dengan hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ale mboten wonten sing nggih awal-awal niku nggih. Awal-awal ana mawon mubalek sing gayane niki kaya kate ngeterapno hadis nek sembayang apet nggih. Pundak padha pundak met nek enggak niku diseni setan. Ya. Akhirnya anjurane pemerintah supaya rakyat iki gak kena penyakit corona, gak gampang kena ketularan niku dilanggar. Anjurane pemerintah dilanggar, rumangsa ngeterapno hadis. Iku rumangsa bener dhewe ngaten iki, rumangsa bener. Menghindari penyakit pun itu kewajiban, tapi baris dengan lapat itu sunnah. Jadi hal-hal sih kayak ketoy kontradiksi saja nih mboten. Tetap sembayangi jamaah, barisannya lurus, tetap oleh pahala, tetap oleh nilai-nilai jamaah. Lihat jamaah isya kayak sembayang separuh wengi. Nek salat jamaah subuh kaya sembahyang sunah paedahe semalam suntuk niku gila para hadirin jamaah perlu nih kula panjenengan sedaya niki mboten perlu nih golek ilmu cekak gampang mendengarkan informasi-informasi sing kaya menentang ajarannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi zaman-zaman akhir kaya di Indonesia ngeten iki karena kebebasan berpendapat, kebebasan berpikir, ya. Kebebasan berpikir sehingga ketika ana wong sing kurang cocok terhadap kebijakan pemerintah masalah pandemi, masalah mencegah atau memutus mata rantai penyakit niki dianggap niku bertentangan, terus memberikan provokasi nang masyarakat. Wah iku gak padha karo padahal di Indonesia niku dianggap gak padha karo hadis. Padahal di Indonesia niki ndak ada larangan orang menjalankan perintah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau panjenengan sedaya niki kudu angen-angen nggih. Kudu angen-angen lek urip di Indonesia niki urip di kene satu tempat yang amat sangat nikmat. Jumlah penduduk Islam itu terbesar di Indonesia. Dikelompokno lek wong Arab niku, wong Arab niku mulai Palestina, Irak, Iran, Yaman, Syria, nggih. Pokoke wong Arab niku Mesir. Niku dikelompokno dadi siji sing beragama Islam. Niku kataan di Indonesia. Jadi Indonesia niku jarake adoh karo tempat lahir agama Islam. Jarake iki adoh. Masyaallah adoh ya. Niki kok dadi Islam sing paling banyak di gene donya, terus pemerintahe gak tau ngelarang wong nglakoni agama Islam. Tapi negara kita niki bukan negara Islam. Beda nek Iran itu apa? Republik Islam Iran nek salah ya. Napa niku? Awalnya negara-negara liya niku langsung negara Islam. Jadi kula nggih nate semerap masih ten kene Mekah niku. Lek wayahe adzan niku ana polisi keliling nggih. Oprak-oprak nang wong sing gak nang masjid. Saya lek wong sing kepengin ibadah umroh utawa haji niku wis gak dioprak-oprak, soalnya dudu wong mriko ya. Tapi orang-orang yang mukim di sana itu belum tentu loh dioprak-oprak karo polisi niku. Jadi
karepe teko nutup tokone. Ya ana sing nang masjid, ya ana sing jagongan. Tokone ditutup tapi jago. Jadi negara Islam dengan negara seperti Indonesia niku gurung mesti luwih apik negara Islam. Wong negara niku kudu gak beragama. Negara niku gak harus memakai label agama, tapi bagaimana pemerintah niki melindungi, menjaga, memfasilitasi wong-wong sing beragama. Niku mawon sing penting ya. Di belakangan kita ono anak turun kita gawe kepingin ngedekno negara Islam, sing kudu Islam iku menungso dudu negara. Pancasila niku nggih yang pertama niku nggih lek di kaitno kali Quran kali tauhid nggih kul huwallahu ahad. Jadi perkembangan akhir-akhir sing ngeten iki kita harus harus jembar pikiran nek pas ngaji ketemu lho kok gak padha karo anjuran pemerintah soal sembahyang jamaah, soal baris. Wah iki pemerintah berarti melanggar atau bertentangan dengan hadis niki sembahyang nggih boten nggih. Iki cek dong rumiyin iki. Nah, saged diterami hadis niki lek sembahyang dikon rapet lurus. Setelahane cek kadi geni guru jadi saya syaitan wa man wasala safan wasallahu wa man qata'a safan qata'ahu. Barang siapa menyambung barisan maka Allah menyambungnya, dan barang siapa memutus barisan maka Allah memutusnya, tidak memberi rahmat kepadanya. Jadi misalnya barisan ini pedot bukan berarti kita niki enggak dikai rahmat Allah. Dalile hadisnya kayak ngoten, tapi lek musuh penyakit kayak ngeten niki rahmat niku napa sih? Rahmat niku kan sesuatu yang menjadikan kita senang. Rahmat kok Gusti Allah, bahagia, damai, rezeki, rahmat. Jadi bukan kita terputus dari rahmat secara langsung. Yang penting ada gak loro. Nah niku berarti dapat rahmatullah. Salajengipun anjuran menjadi imam dan tidak membaca yang memanjangkan. Man amma ashabahu khamsa shalawatin imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Man tawi sapane wong amma ashabahu kang dadi imam di satu kaum, maka barang siapa yang menjadi imam di satu kaum milik pas sholat jamaah kelompok, bertakwalah kepada Allah dan ketahuilah sesungguhnya dia bertanggung jawab dan ditanyakan terhadap apa yang tidak yang tadi imam niki gak bertanggung jawab dawa-dawa niki. Barang siapa sing ngimami teman-temannya 5 kali sholat dengan penuh iman dan mencari ridha Allah, maka dosanya yang lalu diampuni Allah. Jadi barang siapa man amma ashabahu khamsa shalawatin imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing sapa wonge ngimami kanca-kancane 5 kali salat dengan penuh iman, artinya dengan yakin dan mencari ridha Allah,
Ale wong salat iku kadang-kadang gak sempat terpikir golek ridhone Allah. Wis mau salat ngono. Jadi saniki nggih disempurnakan. Setiap yang kita lakukan itu muga-muga dikei atau diridhoni kali Gusti Allah. Niku penting. Jadi ridhone Gusti Allah niku ya napa sih? Kula panjenengan sedaya niku gak lapo-lapo wis dikeki. Terus perjanjian kula panjenengan sedaya kali Gusti Allah wis nek urip di donya niki wis urip janjine kate nyembah Gusti Allah. Ade wis gawe MOU santen manusia sebelum lahir niku wis kontrak napa kontrak politik napa kontrak kehidupan ngakoni nek pangeran niku Gusti Allah sing wajib disembah. Wajib sebab anane apa ae niku sebab anane Gusti Allah. Nah Gusti Allah gak kewajiban ngekei awake dhewe mangan, tetapi nyatane Gusti Allah niku Rahman Rahim nggih. Dadi menungso niki tanpa njaluk wis diparingi. Dadi nek awake dhewe salat iki semata-mata golek ridhone Gusti Allah. Iki penting. Jadi menata niat di samping kita niki golek pahala ya, karena kelasnya golek pahala. Karena kalau nanti kalau sampai gak nutut awake dhewe niki ibadah yo wae engko digawe nebus kehidupan akhirat itu tidak cukup. Mbok bendino ibadah jungkir malih lek oleh ridhone Gusti Allah. Niki untuk nantinya hidup di akhirat ditempatkan di surganya Allah niku lek karena ibadah niku gak akan nututi, ndak cukup. Nanti sing kula critakaken saumpama awake dhewe niki urip, kita kan yakin kehidupan itu semakin lama, semakin pindah tempat semakin lama. Kehidupan pertama kita sudah yakin, badan kita dengan jasad pernah hidup selama kurang lebih di alam kandungan pinten bulan niku? 9 bulan. Ya, rata-rata 9 bulan, 9 dino. Kita yakin bahwa masih biyen lapo niku karo wis pokoke yakin kali kehidupan alam yang nyata. Alam yang nyata. Terus setelah pindah di dunia rada dawa. Ana sing dina mati, iya. Ana sing 2 dina, 3 dina, 4 dina. Tapi rata-rata hidup yang kedua di alam dunia ini puluhan tahun. Lah kehidupan selanjutnya ini di alam barzakh. Niki macam-macam pun. Generasi pertama sudah sekian ribu tahun. Generasi pertama Nabi Adam, Idris, Nuh. Zaman ini sampai 3 nabi ini. Zaman ini Nabi Nuh mati kabeh. Ngopo kabeh wong ditekno kali beberapa orang yang taat kepada Allah. Nah, kita ini termasuk sisa-sisa orang yang taat itu Pak ya. Dan itu generasi sing zaman dia udah berapa tahun yang mati di alam barzakh sudah ribuan tahun. Nah, kita
Harus yakin itu bukan kematian, itu masih kehidupan di alam barzah. Jadi kan ini wong ahli sunnah wal jamaah, wong Islam khususnya harus yakin nek di alam barzah itu ada kehidupan. Terus kehidupan yang selanjutnya di alam akhirat yang panjang, nah itu kita finalnya hidup apakah di neraka atau di surga. Nah, karepe Gusti Allah, karena kita niki dulu Nabi Adam itu asalnya manggen di swarga. Gusti Allah niku duwe karep sampai niku balik nang swarga dikengen ibadah. Kata di dunia niku au cek besok bisa nang swarga. Lah di swarga niku ratusan ribuan jutaan mung triliunan tahun abadan abadi khalidina fiha abad. Wis ndak ada batasnya sudah. Niki kudu kita yakini nek besok bakal ada kehidupan akhir. Lah niku apakah kita niki wonten di swarga napa di neraka? Niku nggih tergantung perjalanan kita niki dunya. Termasuk kaya ngeten iki. Niat ngaji, niat golek ilmu, niat ibadah. Iku ya gak apa-apa supaya besok oleh swarga. Tapi iku gak cukup. Gak cukup aku sembahyang cek oleh swarga, sembahyang cek gak disiksa gak cukup. Sebab sembahyang itu sedina paling suwe 5 menit. Ya. Atau sedina sewengi ping 5, nek sedina sewengi sak sembahyangan ping sak jam 5 jam. Padahal uripe 24 jam. Nah 5 jam besok apa ono wong sing 5 jam sembahyang ya dijali swarga 5 jam. Kan gak cukup. Kan ono cerita ana wong takoni, kenapa kon kok di neraka? Protes ngoten iki sebabe kula niki biyen di dunya niku mboten nate nglawan panjenengan Gusti, kula niki sembahyang tok, ibadah tok, kula kok didene neraka napa. Niki ulama sing crita ngoten. Jawabane lakon biyen di dunya niatmu golek swarga ya saiki kon di alam akhirat akan hidup selamanya. Saiki tak dene neraka engko sisane kon di swarga karena sembayangmu golek swarga. Sembayangi 5 jam di swarga, 5 jam ning neraka maneh. Jadi gak cukup. Makanya ini golek ridhone Gusti Allah. Jadi imami sembayang 5 kali man amma ashabahu khamsa sholawatin imanan wa hisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Iki golek ridhone Gusti kabeh kita berusaha ibadah apapun